Mas, 3 jari di pagi hari. Gemuk, Mas. Esene apa esene? Pemanggil nila. Oh, Mas. Iya kemaki kancaku nak ngono kuwi. Oh, mancing untuk gede-gede biasa omongnya, Mas. Gaya ra, Mas. Oh, mau kok ora wit mau rene. Oh, wes lanjut dulu, Mas. Ora uyah kuwi ora kanggo uyah sepat ngawurmu. Mbahmu kurang jeruk kena sithik itu. Wah, wajan lek Ki aduh. akan cerita. Col Mas, kakean cerita. Agal iki Mas. Wah, arep tak gaya-gaya karo master sebelah malah kacau. Gelu Mas. Iwake sakmene Mas. Dindut nyut nyut. Wah, nyampe gendut iwake. Wadahi ra Bro semene Bro. Mas, dirilis. Hajar dulu, hajar dulu. Tenang, rasa khawatir, ora rane ucul. Lah, kalem, kalem. Lah. Wah, master tenan entuk kowe saiki kemaki kowe mantap nian. Pagi-pagi sarapannya ikan mujair. Nanti pulang sarapan ikan lele. Wah. Hajar dulu, tenang, kalem. Mas. Wah, mastere. Wah, lu. Iwak. Aduh Mas, iki master omonge lho iki. Jan kemagi kancaku nak entuk iki Mas. Gembane. Iki sesepuh ya, Mas. Loh, dikenake tadi. Lho, hajar dulu, Mbah. Wah, lho. Kayak entis lho, Mas. Ya. Waduh sih. Ora aman lho. Wah, jian. Master iki ya master kae. Iki master kae master. Wah, wis aku nyoting wae wis trima aku. Jam 10 setengah jam nah di kowe nak meh nang kene sik ra apa engko tak susul bar Jumatan mane mana ditinggal lah iki master tenan. Waduh. Aduh, lenger-lenger masteri lenger-lenger. Mbah Neng. Gimana kabarnya Mbah Neng? Wah. Au, mriki. Rilis, Bro. Lilis masak mene Mas. Nah, seneni Mbah Di omonge Master Yuli. Galeh tahun iki ngeri termasuk Mbah nggih. Nggih.
Ayo sepiro yo wah sak ngene maning di wah jan iki loboke ora dirilis nek iki Mas Mas hajar dulu ter walah sakmene mah diajar kesuwen ya mesake wah ya ta ape nggonku alah wah sido kayak les salah raken masih undrup terus Mas. Ini ada Master Yuli, ada Mbah Di sesuai Mbah kalau tak wangsul riyen Mbah ditempel Mbah Yuli Mbah anak ra ditempel ndak kemaki niki Mbah ayo jane sedelokne wis ra nampak srengenge jane jam piro kean 10:30 Mbah bodoh ngono ngaku master iki, Mbah. Bodoh. Oh loh, ini Mas, masih haup ini Mas. Tapi kita harus pulang dulu Mas. Kita mau genduren. Gelu Mas, langsung ter. Lah. Nah iki wis tak seluk master tenan kowe Yul. Oh, wes. Kemaki, Mbak. Wah. Jan pol-polan. Tak ngono sih, Bro. Mbah keluar ya, Mbah. Ya, Mbah. Mas, suasana masih haup, Mas. Pokoknya pol-polan haupe nggih, Mbah nggih. Sayang kita harus genduren, Mas. Kudu genduren Mbah. Ini untuk hari ini kita cukupkan dulu, Mas. Nah, ini. Untuk yang selalu untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support dengan cara like ataupun subscribe. Untuk yang sudah selalu support terima kasih, mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas sebaik-baik balasan oleh Tuhan. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Bye bye. Ini posisi air kali galeh bagus, Mas. Wah, jane obah iwak ya ono perpesane. Tapi kita tadi tidak merhatikan sini sih, Mas. Sayang nih. Besok atau nanti kita. Oke, bye bye.